Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Tanaya Alfrida Nafajia saking kelas kalih doso IPA 3. Dhateng mriki kula badhe ngerjakaken tugas ujian praktek basa Jawa saking Boli. Ma, Nana badhe ngresiki sukunipun Mama nggih. Kenapa, Dok? Nggih, ben resik. Oh iya. Nggih, sekedap. Aduh. Sampun, Ma. Iya, Bun. Nggih. Ma, sampun der napa dereng? Durung, Dok. Kula pendhetke nggih. Iya. Kula dolen mawon nggih, Ma. Lah kenapa? Nggih mboten napa-napa. Ayo, wes. Skeco, Ma. Nah, Mama saya napa mboten? iya. Kula pijeti nggih. Iso, wes. Saged. Iya. Undang nggih, Ma. Kuwi sing kesel. Enak, Ma. Kurang. Ya wes, enak. Tangane ya. Nggih, Ma. Ya kene. Lah,
Sampun. Wis.